Bye.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala wala kuwata illa billah amma ba'd. Keparengan semantuk keparengan jumatur wonten pangarsipun para pepundin sang janing para sesepuh suhu pilih sepuh mewah aji sepuh ingatan sas pantas kaulut sadung barokah pandunganipun tega mawan tuan tuan sakul hormati suhu kawal muliakan. Kalang gugun cik bang tuan pangar senipun. Barokat yang sutrisno budaya kagung semua wana putri. Engan tan sah minulyo suhu intan sang sakul muliakan.
Boten asalis konjuk wonten parsenipun ingkang amargi gugati. Sakrimbit sakalian garwa putra mipah kaluwarga agung. Ingkang mawantu-wantu taun sakawula cadhong. Mangga ingkang dados sabdo pangantikanipun ingkang sampun dumawah lumantar dumateng kapranipun ingkang kagungan purba. Boten asanes kawula ngaturaken agunge sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten parsepun pangbathoing praja satriyaning negari kusumaning bangsa panjenipun bapa lur ingkang ngasta songsong pranata ing adil menangka dados pepayunge para kawula dasih saku kebantrata desa Karang Sambung mriki ingkang mawantu-wantu tansah kula hormati. Mboten asanes kawula ngaturaken agunge sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten parsepun Palamuspi Kacamatan Karang Sambung dan rame Kapolsek samudayanipun. Sanggotanipun sak lembaganipun ingkang tansah kawula mulyakaken saha ingkang tansah kawula antu-antu ingkang dados barokahipun. Aturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan lumantar saking seni paguyuban. Seni tradisional ingkang winastan seni jaranan cakra budaya ingkang micil saking tanah desa Karang Sambung dukuh dakah saking seni pagiban ingkang dipun sesepuh wonten parsenipun Bapa Suparto kabiyantu tining arsenipun para kadang sutrisno budaya kakung semawana putri tansah sumeto inggati wonten ing kalodhangan daluk sapunika kawula sakonco tinanggena sepatu sambi berkarya wonten ing mriki panggenan ngeras kangge ngregakaken swasana dhaupatipun pinanganten kekalih ingkang sampun lumampakan tiwilujeng sae mboten mangke pembengan setunggal punapa mugi-mugi pinanganten kekalih anggenipun mangun bebrayan ugi tansah winantuka saking karagayon tebih saking robeda pin sambi kalanipun. Mugi-mugi dados kaluwarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Lan mugi-mugi pinanganten kekalih anggenipun mangun bale wisma. Mugi saged enggal winantu kanugrahaning Gusti ingkang arupi momongan golek kencane kang saged tata jalma inggih mriku putra dalaputri ingkang katurnaken saking swarga ageng mugi-mugi sageda sinandhi wonten ngarsanipun kaki penganten lan nipanten sakalianipun dumateng sagunging para sutrisna kawula sakonco saking seni paguyuban cakra budaya kumawantun marang sowan wonten ing mriki panggenan namung dapur anugrahane menapa nuhune wit kang ingkang dados sabda timbalanipun ingkang hamengku gati kawula sakonco kepareng ngregaken swasana wonten ing pahajan dalu sapunika utawi siang kala wau ingkang sampun kalampah ananging mbok bilih anggenipun kawula sakonco saking seni paguyuban cakra budaya kirang nuju prana lan kirang trap silo boten namung kawula sugih samudra pangsam ingkang saageng-agengipun ingkang katembe minangka kangge hamurwani utawi kangge hambuka saking seni paguyuban anginipun badhe ngaturaken beksan utawi tari-tari ingkang badhe katuraken saking ngarsanipun para kadang cakra budaya ingkang katembe sakalareng serengan nggih menika lan tripun mandra guna ingkang sampun mandang wonten ing antariksa mugi-mugi tansah saged dados bolaksananing tias dumateng sagunging para rawuh sedherekipun saking kawula sakonco seni paguyuban cakra budaya kawiwitan ngaturaken beksan tari kuda kepang sak dalun atas bombile ing mriki para kadang-kadang pradonga badhe ngaturaken ungling gending-gending utawi lelagon semangga katur wonten ngarsanipun para kadang pradonga ten ibu Swarwati sak cekapipun ngaturaken sugeng dalu sugeng makarya mugi tansah
tebih saking erubedaning sambi kolo ngatreken gunging panuwun dumateng arsanipun para kadang Sutrisno. Ibu sanatur kawula cekap semanten bilih katekiranipun mboten namung kula nyuwun wapunten kawula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Orang rati naik
Ora gelem ati pikiran as
Umur-umur kailang segera pirang karung tetap penane syukur-syukur bekayu sampean randa pirang tahun tak entenane waktu tidur krimis-krimis ngondoi suruh suruh milih sing rupa kuning nangis-nangis bekayu kepengen baru para warung jauh.